Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira angun pato kadi ngene caritane andale rosang Prabu Sasrabawen Maespati aran patih Wanda Labuhan Nipon Tan kinelung Tri Prakara guna purana ingkang den tapi nuhoni para Kemarin gak lu genceleng dasa tenan. Bel kekuk sadulita mel. Ndara Sadewa. Lah kok teko benten kelawan padatan janur gunung kadingaren tanpa konto tanpa kandi. Rawuh sampeyan dalem Ndara Sadewa inggih Ndara Ragil. Wonten madukan Karang Kadempel ingkang abdipun Semar nyadong dawuh. Ya jagat pangestu karo wayahipun ora jagat. Kadangipun Kakang Nyai Sadewa. Pun Kakang Ndarawati melu nayog yani anggone Siadi suwanana kersanipun Kakang. Yo suwanana ning padukan Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken wedhus. Bocah senengane membong. Wah. Aku main cendhek ta, kurang dawa. Ayo pijet. Wow. Ragil. Nanawa. Nana wigati bosoaning negara Ngamarta. Ora malah sowan ngersane Dipol kakangku. Karang Kadempel. Nggih. Madura. Yayi Sadewa. Ana perkara apa Yayi teka sowan ning Karang Kadempel. Pun Kakang ing Madukara nyadung aturi Siadi. Ya nuwun.
Ya jagat pangestungkara Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Nala Garing. Ana dawuhmu apa, Yayi Sedewa? Satemene anggonku prapta. Ning Madukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar Badranaya. Ternyatane kondange akeh padha nyebutake yen to jagat saisine bakal tentrem kalamun to ing kono tinunggon Panakawan ing Karang Kadempel ingkang ora ana liya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Jalaran jagat nyebutake yen to Kakang Semar Badranaya kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap mula aja kaget yen to sawanku marang Padukan Karang Kadempel iki dadi utusaning para Pandhawa Kakang. Pandhawa utusan kalih sampeyan Wigatasena Pandhara. Ingkang ora ana liya kejaba wigatine Sedewa kinenjaluk senjata pitulung ana ngersane Kakang Semar. Gandeng Kakang Semar kuwi pangijawanting Sang Hyang Ismaya. Mula mesti wae mangerteni marang sak mobah mosi ing titah. Lah banjur kang dadi wigatine Kakang aku arep matur sartane aku arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Samengko yen to pancen nyata Kakang Semar kuwi landhep ing panggraita marata diaganane Sedewa sowan ning Padukan Karang Kadempel iki aku mung arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Munggo ana ngendi dina sakmengko papan dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ingkang wasana telung candra hari kalunggan sakmengko ninggal marang Prajanegara Ngamarta. Kamangka wis ora kurang-kurang nggone para Pandhawa ngupadi syarat sarana. Uga wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi ana ngendi? Dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ya Kanjeng Ibu Prita. Nanging sakmengko durung ana trontong-trontong sulaing pepadang, malah ana sawijining rasa mangu-mangu sartane ana sawijining rasa tidha-tidha sakjroning atine Sedewa Kakang. Nggih. Salajengipun merga Pandhawa rumangsa lan ngrumangsani yen to para Pandhawa kuwi durung bisa walus budi asok ngamulyan. Malah sakmengko wis tinilar dening ibu. Yen to Kanjeng Ibu Kunthi seda katulungan dening dewa, Pandhawa bakal saktata glondhong. Sakmengko arsa pati obong amarga tanpa guna yen to urip tanpa pemarem. Dawuh Kanjeng Prabu Puntadewa ingkang tak tampa mangkono. Nanging Kakang, tak jaluk Kakang Semar Bisawa asung pepadang tumrap para Pandhawa utamane Sedewa merga aku ngrasake yen to ana kahanan ingkang ora becik bakal dirasake dening para Pandhawa Kakang. Semareka den prayetna semurene eka bali teteane kandhayane Trisunya Purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar mileng ana lintang Bima Sekti. Nuwun sewu. Perkara niki kudune sampean sing iso nggagapi. Kenging napa kok malah Pandhawa utusan kalih sampean sing supados ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Lah kok Pandhawa liyane anak-anake Dewi Kunthi niku. Monggo nuwun sewu ora kok teges kula ngelek-elek karo sampean, ora kok teges kula ngomongke karo siji lan sijine. Pandhawa sanese niku dadi atmajane Dewi Kunthi. Ning nek sampean niku rak kalih Dewi Kunthi rak ming ibu sambung. Ternyatane keng ibune sampeyan menika sawarga Dewi Madrim ning kenging napa sampeyan niku dadi anake. Kok malah diutus kalih Pandhawa ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Nek cara kula moh, cara kula ora sudi ngladeni apa sing dadi dawuh para Pandhawa ndara. Harekat lambeng rata tanpa antara. Prapting sukuning rata ram. Dereng atus paripun kesami mbal wacana. Kasar praptanipun Sang Dewi Kunthi Talibrata. Eling-eling ingkang wus kang slupan. Denang slupi dening wujuding jim kalikon
sak temah ngluruk padukan Karang Kadempel. Nyumurupi tejaning Sang Araden Sadiwaya Ragil Pandhawa. Pramila sak mangke giya nuju wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Sinambi Bramarkata cayaning Sang Dewi Kunthi karya kaget ragiling Pandhawa. Tandya bala Pandhawa nyaga mulung mangung sireng Parasata Kurawa. Kambak ongge sura katitik kowe Duk ning mburi kono. Nggih. Kanjeng Ibu Kunthi Talibarata ingkang putra Punwaragil ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Ibu Sedewa tak tampa. Ndara Kunthi. Lah niki lho. Niki lho. Sing jeneng Wahyu menika nek ampun badhe tumedhak monggo sing arep sing arep kasinungan Wahyu menika disenengi kalih wahyune. Lah nggih niki. Nuwun sewu. Senajan to sampeyan senes putrane Dewi Kunthi ning malah Dewi Kunthi mrepeki kalih sampeyan. Nah, mbok menawi niki dadi wijining Samsita. Samsita ki Pratandana. Sasmita Samsita. Sasmita. Sang Dewi Kunthi Bagong tatot-tatot. Mbok diombeni Super Tetra. Mbok menawa ajeng enten pangandikan kalih sampean sing kedah sampean atur kalih para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Marepake kalanunggalipun ingkang putra ing bumi Rantalon ing Padukan Karang Kadempel kula nyadong dawuh. Sedewa. Yekti ning nggonku linggar saka negara Ngamarta ninggal marang para Pandhawa iki. Mung arep golek lan ngupadi syarat sarana. Besok kamunta Pandhawa nglakoni sartane perang gedhe Bratayuda wis tumapang. Kebiasaanane mungguh para Pandhawa bisa unggul ing ajurit. Bisa nrabasing para Sata Kurawa. Kamong kanggonipun Ibu golek syarat sarana tetapa ning wana Krendayana lungguh ing Sela Gilang. Wekasan nalika semana nampa sabdaning Pandya Betari Durga dewaning bekasaan. Lan aku nampa dawuh saka ngarsaning Sang Pandya Betari Durga kalamanta para Pandhawa. Kepengin nunggul curita ning marang gedhe Bratayuda, mula kudu nganggo wujuding sesaji ingkang awujud bekakak. Ya kuwi bekakak wedhus abang ingkang ora kejaba kuwi tembung sanepa. Wontene wujude bekakak wedhus abang kuwi mau ana liya kejaba mung kuwandamu ingkang bakal tinampa sartane bakal tak aturake ana saning Sang Pandya Betari Durga Sedewa. Sewu
lepat atur diageng pangaksami Kanjeng Ibu. Sinaosa kula sanes putra saking Paduka, sinaosa kula mboten mijil. Saking gogarbanipun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Nanging sanget anggen kula ngabekti wonten ngarsa Paduka. Sedaya badhe kula lampahi lan sedaya badhe kula sendikani. Maton menika dados syarat kamulyan lan kemananganipun para Pandhawa benjang wonten ing perang ageng Bratayuda. Inggih, Kanjeng Ibu inggih. Kula lila legawa leh lan batos. Kula purun, kula sagah menawi kula kedah dipun bekakak dipun aturaken kersaning Sang Pandhiptari Durga. Manuta kowe tak boyong. Apa ya, Pak? Malah piye kae Petro piye? Wah. Lah kok dadi ora pati ndugamana. Sarawe Dewi Kunthi jebul ngemu pasemon sing sajak beda kelawan Madatan. Mongko nggone rawuhe arep mboyong Ndara Sedewa. Petro, iki piye Petro? Iki piye? Ndaramu ragil dicokot karo Ndara Kunthi jare arep diaturke Bathari Durga. Iki piye? Iki piye? Hei! Wong tuwa yahene bengak-bengok. Pila ora ngerti ndarane ki duya. Ditulungi. Dadi wong tuwa kok iki piye iki piye wae sapa Dik iki yo mek padha wae kok ngene ora dadi wong tuwa ki nganggo mikir ha nek tak omong kowe dadi bature Ndara Sedewa ki wis suwe momong Pandhawa ki wis suwe kala mangsane nek Ndara Sedewa utawa Ndara Pandhawa liyane kacipan ki ditote ora malah iki piye ora tuwa tak saduk wetengmu kowe. Nangis. Wong tuwa nangisan. Mesake lho Gong bapake mesake nang panik kok malah tau uring-uring. Aban. Ora urusan ya man. Dadi wong tuwa ora tau mikir kok ora. Nangis. Tuwek nangis. Manggan ora. Apa? Kowe arep nangis? Kok celeng ngono-ngono ora. Kowe iki anak mbarep pila borong nglipur atine bapak wae diuring-uring karo Bagong mah. Nek dipikir bapak mesake ya to. Ha iya. Krembak-krembik. Kang, tanggung jawab, Bang. Ya wis. Wis, Pak, ora usah nangis, Pak. Aku lara-lara. Lara-lara anak kok wani karo wong tuwa kowe iki kecil nek gedhekke lho to. Wis. Utange sing dek wingi 300 ki ora usah disaur. Apa mbok diomongi utange ora usah disaur terus ora. Matur Pandhawa Petruk. Nggih, Pak. Kebalik. Ayo ning ngarep kok ayo. Apa criteng kakangku? Suduk gunting tatu loro. Paribasan
ngethok driji lan desan dengkul. Sebab wi Durung ana trontong-trontong sleng pepadang. Ana ngendi dununge Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata malah sak mengko kadang muragil. Ya kuwi Sedewa lunga mongko tanpa pamit. Wah. Resna kakangku. Werkudara piye? Nendhanaturku ora sah nuwuni dawuh Darma Kusuma kakangku. Nggone utusan kelawan awake dhewe ngupati ana ngendi dununge Sedewa. Kae bocah sing murang tata. Murang tata lire? Sependak-pendak ana rembuke wong tuwa, mesti bocah kae sing nyentulani. Mulane ndaraturku ora sah golek ana ngendi dununge Sedewa. Lho, ya gak iso ngono ta. Sing jeneng Pandhawa kuwi kudu jangkep 5, ora kena godhang, ora kena punjul, utawa ora kena kelong. Terus karemu piye? Diupadi. Prayogane ngupadi ana ngendi dununge Ibu Kunthi? Banjur ngupadi ana ngendi dununge Siragil Pandhawa? Yo Tewasan Sinuwun Ndarawati. Kakang Semar ana apa? Melayu-melayu sowanmu. Tumuli nglumpruk ngrangkul marang aku. Tewasan mengki yen sampean mapan teng mriki. Lah kok mboten mapan teng Datulaya Prajanegari Ngamarta niku sebabe mergo aku ngupadi murcane Bibi Kunthi ingkang sepisan. ha iki Ping pindhone aku ngupadi ana ngendi dununge Sedewa. Mengki riyen. Wau niku Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel niku. Lho. Yen ngono saiki Sedewa mapan ning Karang Kadempel Kakang Semar. Lah, mboten. Ngomong sing tenan tak dugang. Sareh to, Gus. Lho, banjur mapane Sedewa ana ngendi, Kakang? mengki riyen Ngawuni ngono kula tak crita riyen. Niki wau Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel ngendikane diutus kalih para Pandhawa ngupadi wonten pundi. Dunungipun kang Ibu inggih Dewi Kunthi Talibrata. Lah kula nggih menyayangkan nuwun sewu wong Ndara Sedewa niku sanes atmaja asli. Saking Dewi Kunthi sanes bocah ingkang mijil saking go garbaning Dewi Kunthi Talibrata. Lah kok teko diutus golek Dewi Kunthi. Wong ngendikane diutus kalih Pandhawa. Werkudara, apa Pandhawa ana utusan kelawan Sedewa? Ngupadi ana ngendi? Dununge Bibi Kunthi. babar blas ora ana wong utusan. Wah, mbok menawa pancen kuwi mung rekod dayane Sedewa. Bocah siji kae ora ana wong dawuh senengane mangkat dhewe. Basa didhawuhi ora tau kok jeneng ngestoke dawuh wong tuwa. Mengki riyen to. Nika dadi seling surup rembuke Kakang Semar wonten dawuh. Sayekti Sedewa nggone lunga saka negara Ngamarta kuwi ora kok diutus dening para Pandhawa. Terus Nanging pancen Sedewa oncat linggar saka negara Ngamarta tanpa pamit. Niki tenan apa pripun? Lah monggo niki wau. Dewi Kunthi pun rawuh teng Karang Kadempel. Loh. Iya apa? Iya apa. Sampeyan ki senengane kok ora. Nggih, nyata rawuh teng Karang Kadempel. Ning nuwun sewu, le rawuh Dewi Kunthi niku kanthi sloga ingkang beneh lan ingkang padatan. Monggo rawuh teng padukan Karang Kadempel niku kanthi sloga sing abrit bergadak niku Mas Suryane. Kaya udu diri sejatine. Wekasan Ndara Sedewa disanjangi kalih Dewi Kunthi. Sedewa lunganipun ibu iki yekti mung golek srana kamenengane para Pandhawa. Lah wekasan cekak gampange Bibi Kunthi utawi Dewi Kunthi Talibrata menika nampi dawuh saking Yang Pandya Betari Durga. Inggih pun Pandya Betari Niken.
Nampi dawuh saking Betawi Durga ngendikane nek Pandhawa pengen unggul ten pabaratan perang Gedhe Wiratayuda. Kedah mbekakak wujudipun wedhus kendhit. Wedhus kendhit menika angel padine. Monggo sampeyan niku ngupadi wonten Gedhe Wiratayuda. Saya adoh. Ya monggo nuwun sewu, pertalit sakniki mundhak. Jawa mundhak niki kula ganti solar. Mergane nek ngiwa sithik niku mungkin tekan Gedhong Kuning. Dadi Gedhong Kuning ngiwa mungkin ngidul. Pun jangan kentekan bensin delalah kentekan bensin teng Sarkem. Bare bagus mampir ngisi bensin kalih. Ha mungkin serangan kanan. Oh lah. Dara, Apa? Kakang Semar le matur karo merem. Wis ben. Mboten, nek mboten lae merem mboten iso nikmati. Mboten lae merem niku. Nek lae merem niku penghayatane lho. Gerakan pokok gerakan. Sareng merem mbok iso melek bol banci. Iki dadi nek arep nyambut gawe ngono niku rasane nek ora di. Mara-mara kok plak-plak. Lho, iki sak geleme dhewe. Oh, kok ya sak geleme dhewe kok. Sari, Bos. Pripun? Deloken iki bapakmu ki. Ki, bapakmu ki deloken. Umur kena ora di kurang ajar karo wong tuwa. Niku jebule Dewi Kunthi ngendika, sik. Mau tekan ngendi omong aku? Ah, mbok sing ngomong kowe kok ora. Ngomong ku mangkene iki ora disambi turu. Dewi Kunthi ngendika nek syarate Pandhawa menang menawi mbekakak kuandane Ndara Sedewa. Werkudara. Yo, ayo. Walah sikake. Mampus. Linarak-larak Sang Raden Sadewa dening Dewi Kunthi kepanjingan Jim kalika nalika semanten dupi sumurup citraning Sang Raden Sadewa dadak sakuling manggih kapandhuk beda ring katresnan nenggih emban kalika wau. Jebul tinemune wujuding Jim ingkang dia ngangslupi angganing Ibu Kunthi. Coba Raden Sedewa teko piye Agus ya ampun. Kaya kula mboten kuat sampe kudu ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ing abdi pun kalika.
Oh, kowe Kalika. Inggih, senes Kalikong menika senes. Kula pun Jim Kalika men samangke niat kula menika badhe ngruda pariwisata panjenengan lho Raden. Kula badhe ngruda pariwisata panjenengan. Ning jebul tinemune kula kok malah dadi kesengsem karo Raden Sedewa. Kowe kesengsem karo aku, kowe tresna karo aku. Inggih, leres kersa ki Raden, ngadosi dhateng kula. Ya aku sagu. Ngepek bojoku aku sagu ning ana syarate. Menapa syaratipun? Megengo napas. Nalika semanten sang emban Kalika ingkang wis kepareng amegang napas awit nampi dawuhipun Sang Raden Sedewa. Nalika semanten ing pengangkah arsa dipun suwuni ruba dening ragiling Pandhawa dados sakoling mangke ana perbawangen gedhe. Nerak Sang Jim Kalika mekasan kontal tebe. Areng ngedel mlajari Sang Sedewa nalika semanten wis kepareng ngunduraken dhateng Sang Jim Kalika ingkang sampun kepareng mijil saking angganing Sang Dewi Kunthi Talibrata kocap nalika semanten ingkang kekalangan Malaya nenggih Sang Mahardika Ngrat ya Sang Hyang Bathara Wenang dahat kami welasan amulat citraning Sang Raden Sedewa Gyong Jawan Lamanjing tunggal sajiwa lenggah madaning singgasana dadya dayaning Sang Raden Sedewa wau. Yata laruta saking Gudha Sang Kuru kula yen tan mutusa Sang Sri nalika semanten ingkang ngramyang ing antariksa nenggih Sang Mandya Betari Durga abrit bergadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siyung sakculaning warak mesestutu ing Sang Pandya Betari kaya singa kang weruh kidang nadyan ning paningal wis sumrep lamun totlenging singgasana abdi Sang Sadewa wis kepareng lenggah Sang Hyang Bathara Wenang parandene mangke mobal babarengan pesun ingkang datan bisa sirep dupisak kebiaran Pandya Betari Durga enget sabdaning Sang Girinata lamun bisane ruwat datanana kang kacintraken lamun ta wis pinanggih marang waragile Pandhawa inggih Sang Raden Sadewa. Ato kene bangun kula. Lela linali saya kadriya asmara marang risang kadirate ya dek ya rate ratune wong cakra kembang saya kusuma asih maring kawula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Raden Sedewa ya jagar pangestu ngara teka iki ora pangling Pandya Betari Durga ingkang sekawit bakal ngruda paripeksa lan bekakak kelawan Sedewa lah kok teka sak mengko nglumpuk inggih Raden nuwun sewu sawangkangen kula dawuh kelawan keng ibu inggih menika pun Dewi Kunthi Talibrata kinarya mbekakak raga paduka Raden Sedewa sakmangke kula emot sabdaning Sang Girinata bila sakmangke saged uwal
Sukertanipun ingkang abdi pun Betari Durga menawi saged pinanggih kalawan Paduka. Banjur karepmu piye? Tumuli sak mangke sekawit mobal babal ingkang nepson kula. Anggen kula badhe mejahi dhumateng Paduka Raden Sedewa prasasat kadya dening Siliram Tirta Wahyu Suwindu. Manahipun ingkang abdi pun Betari Durga. Banjur karepmu merepeki kelawan Sedewa apa? Tumuli samangke kula nyuwun Raden, kula nyuwun dhumateng Paduka kula nyuwun dipun nicali menawi ingkang dados sukurtanipun ingkang abdi pun Betari Durga. Kapure samangke kula saged manggih ayom jiwa raga kula gesang kula saged tebih saking Rubeda Raden. Iya. Yen to pancen kowe kepengin ndak ruwat marata diaki. Tatanen rasamu tumung kula marang kang agawe jagat. Iki istaken dawuh Raden. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama Sudamala sirna temahayu hayu yuwana pinanggya. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnaning kang suker saged suka kang binuka. Binu didaya langgenge dirga widodha. Kulana Subasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek Sandala wis tampis tupes ing tapa brata. Hayu hayem temahayom. Kang hambek Prahala lebur awit kersaning dewa Denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya. Awik namastu ugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane. Ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata Anjet Jangkung yekti ya iku Sang Hyang Prabancana. Amesus prahara gedhe aweh daya sagung gumelar kabeh titahing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padha nyanyunari kalbu ambuka salira ing tingkah. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ala temasirna ing Jawata wasisane. Awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang asipat diyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah laloya hayu hayem ayom sakabehe Pandha Betari Durga. Kalih wis pinurwa purwaning hangga semedi maladening manjing jroning alaming aluyuk piyak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa. Nalika semanten manjing jagating rasa pangrasa cipta sing panwusirna kang kalingan mus kaliling nyata langut tanpa tepi. Semempen ing kalbu pambuganing warana nenggih liyep layaping aluyuk pindha pecating semena kang dados musuh ping rasa jati
sawanglikna jroning gesang sangat molir laknyana kadi tumetes ingkang tirta pawitra. Raden Satya wis nandhake daya kang daya dayane aji pangruwatan maring Sang Pandya Betari Durga nyayah toya embun ingkang marentul ing pepatran tempan kawo sambirat mara sukertaning Pandya Betari rumambat meningi tirta marta waradin sarandung handhu nyeblak blendenging ngamurkan dadak sagoling manggi ana juting sulak pepadang mijil saking graitaning Pandya Betari Durga saksana ruwat wujuding raseksi wedana wening lir barlian kababar selagane titah jalma wantah nenggih Sang Bathari Uma. Tinduga mana jebul sak mengku Raden Sedewa kasembadan ngruwat kelawan aku ya Betari Durga ya Uma. Raden Sedewa kula narimakake dene sak mengko wis kasembadan ngruwat marang jagatku. Sak mengko kabeh bangsaning jim lan kajiman wis padha bali papan asal mulane. Sak mengko wis mapan ana ing alam kelanggengan. Sedewa dene sak mengko kayangan dandang mangure wis awujud taman ingkang kaya mangkono. Betari Uma inggih iya. Mula kang saka kuwi gandeng aku bisa kasembadan mbok ruwat. Mula kang saka kuwi ya nggih Sedewa. Ulun maringi tetenger pusaka asma marang jeneng kita ya Sadewa. Kekasih Raden Sudamala ya Bambang Sudamala. Sang Hyang Tata Galana kalaya takut maring kut kura rupane kakiri kiri Raden Sadewa sak mangke kula mriko badhe asung ngaturna marang ngarsa paduka sing Raden Sadewa lah kok teka kula dipun bucal. Etan batu-batu etan. Sapa sing aku nyetem kendang batangan kuwi mah. Lah kok kula malah dipun amani daya kekiatan daya manten pekasan kula kontal tebi. Ya jagat pangestu ngara jim ngalika kowe. Inggih. Karepmu apa? Karepmu apa? Kula menika nyumurupi Sang Pandya Betari Durga ingkang sakmangke keduga sampun saged ndika ruwat. Ya, marata diagi tumung kula tak ruwat temah Bali. Mring asal mula-mulane wujudanmu. Matur sembah nuwun Ratu. Abdi Panembahan Raminten kula ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan Raden. Iya. Mban Raminten tiba padha-padha. Anggonmu iso dadi wujud nyrengengeh kaya kalika kuwi. Merga nalika semana amarga keladuk nggonmu mitenah marang Dewi Ragu. Temah nalika semana disotke dening Sang Prabu Dasarata dadi wujud raseksi kaya ngono mangke. Inggih.
kamangka saiki wis kelakon wujudanmu bali kaya wingi uni. Matur nuwun Raden, matur nuwun Raden. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Iya ya aja banget-banget nggonmu ngalembono lan ngaturke panuwun marang aku. Iki Mban Raminten kula wonten dawuh. Gandeng kayangan Dandang Mangura wis dadi wujud taman ingkang indah. Sesawangane mula kowe tak masrahi kewajiban. Kewajiban kula menapa? Kewajibanmu supayane kowe tetunggu kahanan aning taman Dandang Mangura. Jaganen reksanen kanthi bener lan prayoga ngestaken dawuh nyuwun pamit Raden. Sembah bekti kula kunjuk pukulun. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok Prabu. Lho. Dara. Apa? Iki kok dadi padha ngapurancang kabeh iki piye to? Jeneng niki sapa sing arep disembah? Wong ilahing ya Kresna Ulun Tampa. Kok ngawur aku ki ora nyembah kowe. Hayo ra kena. Sampeyan iki senengane ora. Koko Prabu sampun kantos gadhah sloga ingkang kantos mekaten. Lho, mboten. Kula menika ngaturaken sembah bekti wonten ngersaning Sang Mahardi Kengrat Yuyulun Tampa. Tuweane mburi kon minggat. Ora minggat kok lakon tak ruwat saiki. Oh, apa sampean pun sagung ngruwat, monggo sampean dereng gadah putu. Ayo gawe sike. Ngene kok ora. Mekaten Ulun. Waduh kok Prabu kula menika malah mboten skeca nek kados. Nggih dipun skecakaken. Nuwun sewu. Pakaryan kula menika dereng rampit. Lah nggih dipun rampungi. Kuwi nek mboten dipun rampungi, mungkin dipun dukani kalian Bu Guru. Lekas sampean, lekas. Yo Kresna Ulun Tampa. Ya nggih mriko nek ajeng dirampungi kewajibane nggih. Nyuwun pamit kok Prabu. Ngatos-atos Bu Kulun. Sekarang bono langgeng munat sareng ngrusumane wrindi nasa mangsa bangsani lirjalma lunga jarwe wis aku ceng carita olo becik wis gumelar. Ya Kresna Ulun Tampa. Samengko jeneng kita aturake bekti kalan mandhanun ora liwat pangestu ulun tampan. Ya Janaka Ulun Tampa. Ya. Werkudara Ulun Tampa sembah kita ulun tampane pangestu ulun tampanana. Samengko jeneng kita uga paring purun paringi pangestu keduka bakal bisa ndayani tumraping manggisangan kita. Semarke gendeng ora mer. Ya.
Kula Diagung mangaksami kula nglumpruk wonten ngajeng Paduka Raden Sdewa. Ya diajeng garwaning pun Kakang tak nono. Ora dadi ngopo Cah Ayu? Cah Ayu. Ayo gunung kidulan kok ya. Kula nyuwun senjata pitulung Raden Sdewa. Ternyata Paduka lelananging jagat ingkang keduga saged ngorobahaken bebeteng jiwa kalangitanipun ingkang abdi pun Mardapa. Lho iki sapa? Iki sapa ana? Pawongan mangka pasuryanmu ayu. Lah kok teko nglumpruk ning ngarepanku ana apa? Kowe sapa? Tepangaken kula putring mertapan prangalas kula pun Mardapa. Menika rayi kula pun Mbak Yu kula inggih pun Soka. Inggih kula namipun Soka Raden. Lan menika adi kula Mardapa, Bapak piyambakipun menika tresna gandrung saestu kaliyan panjenengan. Kowe tresna karo aku? Inggih. Nanging nuwun sewu saderengipun nampi katresnan kula. Lho, sapa sing arep nampa katresnanmu? Modar kowe, yo mari aku ya. Idep apa ujutan kaya seneng ya karo cangkemku ya, seneng ya. Sesuk tumbas ning Malioboro keh. Cangkem kok dituku ning Malioboro. Kula aturi nampi paswitan kula nanging saderengipun kula matur kekados mekaten. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika ugi tresna kaliyan kadang jingandika Raden. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika tresna kaliyan Raden kula nanging menawi kula tresna kaliyan jingandika Raden Sadewa. Bagong nggih, siap. Lho ngopo? Anu ta? Mas Nakula to? Kan ndak mriki to? Ah nggon YouTube ngoten niku kok. Wong edan ora. Ah, mrene. Lho, sak geleme dhewe. Ana wong kok dicengkiwing ora. Lho. Hi, kowe. Lenggah mriki. Ngene kok ora. Sampeyan ki kok. Niki dese sing sampean goleki. Ana kok nganti ngrekasake wong gerang. Ana apa, Bogang? Bagong. Bagong kok Bogang. Nun mangke Kakang Mas. Pawistri ingkang maponten sak pengering panjenengan menika tresna kaliyan panjenengan. Apa iya Yayi? Inggih. Kowe tresna marang aku? Inggih Raden Batobat. Menika Raden kula cetha sami kaliyan masumenan kula sami Batobat. Padha ora ora ginggang sak rekma. Ih. Via to kowe? Dede. Oh lah saya talent kaya ngono terus tak kira nek jenengmu Via. Dede, Batobat. Dede kula pun Dewi Soka. Widhi. Nek kula kok muni widhi iki. Kula pun Soka. Kowe Soka. Inggih. Iki ngapa kok ya nakoke adikku barang? Apa ya tresna karo adikku? Lho. Gak ngono. Ora ngono karepku. Mrika rayi kula pun Yayi Perdapa mrika. Oh, Yayi sapa? Yayi Perdapa. Tak kira nek Yayi Galuh. Dede. Batobat sampeyan mrika kaya. Kersa nggih Raden, kersa kula dosi ya yen pancen keparanging Jawata kowe karo aku dadi jodhone, ya aku mung ngari nglakoni. Ya, Batobat seneng aku. Terus pundi Raden? Samangke kula nyuwun dipun maringi senjata pitulung kula dipun bujung-bujung dening wujudipun yaksa kekalih. Nama Kalanjaya lan Kalantaka. Kon tekan kene butane kaya ngapa? Wah,
pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Kolon Jaya kowe. Ai nok non. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya tak tampa. Nuwun sewu, paduka pukulun kok ngucik bojone adik kula. Sampeyan kok nggembrik bojo kula. Cangkemmu sing apik ning ngarepe dewa kira. Ha iya aku apik yon kok. Sampeyan lah kok teko sak mangking gandeng asta kalian garwanipun ing abdipun Kalantaka. Wis ora sado. Padha kok kan merdondi sing ora-ora. Kowe iki dewa. Kowe iki dewa lumrahe dadi dewa iki ning kayangan ora kok malah dandan buta arep jatilan ngono apa piye? Waduh. Piye iki, Kang? Konangan kaya ya konangan ya wis badar. Nanging kula mboten mangertosi sranipun kados pundi kapure kula saged wangsul kadya wingyune. Nggih, sami Bu kula. Kados pundi sranipun kula saged wangsul kados wingyune kula bingung. Marta diakil remo rasamu. Astungara sidam karing bawana langgeng nyata lantip Wasising wicara. Sudamalaya Sadewa ulun ngaturake panuwun. Nggih. Kendela sami-sami pukulun. Yaksa kalih ical wujudipun badar sejatining wujud Sang Hyang Citra Nggoda lan Sang Hyang Citrasena. Iya ya Sudamala. Nuwun sewu. Ari kala semanten wewujudan paduka saged dados wujuding yaksa menika awit kenging sating Sang Hyang Bathara Guru amarga paduka kekalih menika anginjen anggenipun Sang Hyang Jatimurti nggih nyosiram jamas dipun kosoki dening para widodari. Inggih. Iya Sudamala iya. Mulane sesuk nek ana wong adus, ya aja dinjen ning mlebu adus bareng ngono. Ponokawan kurang ajar kae. Mulang sarak pakartine. Senengane anggepe apa? Apa kowe menawa? Ayo adus bareng yo. Gah. Padha lanange kok. Aku terus sareng apa? Ngambemu ora. Ngok senengane ora. Yen mangkono ulun ngaturake panuwun. Ulun kundur makayangan. Sing atos-atos Bu ulun. Antarja micil. Gong ora dienggo suluke ta. Antarja micil jroning bantole. Wataknya sisik melek. Putra agung ing Amarta. Ngawur ora. Apa neh? Cakepan sulu aku ndek akeh banget. Satri gumunung mangremang. Makiri raro nanggono ronanggana. Apa neh? Ayo kowe kok sugih men cakepan to, Gong? Sugih kaya ora. Apa neh? Ombeng samudra temekeng wentis. Alon gulung-gulungan. Gegulungan, hah? Gegulungan. Anggon primban ngono kok ora. Nggon primban senengane ora. Wis sak glempe dhewe. Apa nah? Sidhem permanem pramening prasewaken.
Wadyagung tanpa sabu. Kaprapan Sang Nalendra tama mango-mango manangene. Lerwu sing tupa pini panca pepet toking. Pepet pekepepoting ayam. Kowe kok entuk cakepan suluk apik-apik ngono ki ngendi? Hah? Entuk musik ngendi? Ayo saka Primbon. Primbon ora. Miat langen ning kalanggian aklar pandamu muncrat. Us. Lambemu. Satri gumunung mangrempak. Aku sak kami kemekelen dhewe. Antarja kemijilan. Ana kawan kan dibungkem cangkeme kok sak do sak geleme dhewe ora. Senengane kok apa ora. Ngaturake panuwun Nyai Sedewa. Iya, Pak Prabu. Tumuli sak mengko aja kesuwen marata diage racuten. Racuten Sang Mahardi kengrat ingkang mapanane anggamu nyestaken dawuh. Satri gumunung mangrempak ing wadya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap. Sawang Kurawa padha peplayon kaya-kaya ora nrimake lawan apa sing digayuh dening para Pandhawa. Wah, sebelah kembaranmu tibamu. Satri gumunung mangrem. Wis ta, Dik? Purna gatining. Carita. Yo. Semar kemijilen. Mon mari purna sak mangke Dewi Kunthi. Tali brata sampun marang kundur wonten negari Ngamarta. Iya, sampean iki kok guyu kaya ngerti-ngerti ya. Aku weruh. Wah. Dituduhi Bagong. Nggon HP. Wontorjo. Nggih, pun. Sak mangke Dewi Kuntu. Dewi Kunthi sampun kepareng kondur wonten negari Ngamarta. Iya. Ngaturke panuwun. Nggih. Purna gatining carita kula tutup kanthi atur panuwun rengsanipun DPRD Kutha Ngayogyakarta sak jajaranipun semanten ugi kula sak kanca dalu punika kangge nyeladi lan ngemban dawuh kewajiban saking DPRD Kutha Ngayogyakarta kula Semar Badranaya sarjana hukum
ingkang minangka wakil saking jajaran direksi ingkang bertugas. Kula nyuwunaken pangapunten kula sak kanca mbok bilih kathah kladuk ngatur muna-muni solah bawa ingkang kladuk wani kirang Teduga. wis ana panutupe ngatur matur sembah nuwun Ndara. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-abehane. Satru iku munung. Wis. Nggih. Pungasane ngatur Jaya-Jaya Wijayanti. Kanthi sesanti mrih manggih Basuki Yuwana tinebena saking Rubeda Cinaketna mring Karaharjan. Dipun tutup korining Guthaka Ndara.